Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahadil Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa khalifah wa sallallahu alaihi wa salihin Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagi sayukjo antakumar pentong lakoni sapa sira tonju menengi sapa sira bihuquqin nasi kelawan hak-hake wong akeh kelan hak-hake menungso wa ilam yakumu senajan ora jumenengi sapa nas bihuquqika kelawan hak-hakmu wala tas'alhum lan aja ora usah mok takoni sapa sira hum ing nas an adami qiyamihim saking ora anane nglakonine nas bihuquqika lan hak-hakmu bal ahmilhum ala halatin hasanatin balik ngempet sapa sira hum ing nas ala halatin ing atase tingkah hasanatin kang apik. Fa inna dzalika mongko krana mengkono-mengkono setuhune mengkono-mengkono apa ahmil apa ngempet iku min akhlaqis siddiqin saking akhlak-akhlake wong sing bener-bener kabeh. Niki bab napa tiyang niku kedah nglampahi hak-hake wong liya. Anjuran utawi penekanan perintah supaya wong niku nglakoni hak-hake wong liya senajan wong liya mau gak nglakoni hak-hake nenggone awake dhewe. Tur yo ora usah mau takokno ngono, ora usah mau takokno kok ndekne ora apik ambek aku ya ora usah ngono ya. Iki ngene kitabe terus piye kowe? Ora usah mau takokno kenapa ndekne kok ora apik ambek aku, ora usah. Kau mau jenengan dalu niki paring berkat nang tanggane. Delalah tanggane ora aweh berkat, ora usah kepo mau takok. Ya kaya ngono iki undang-undange jere ya. Undang-undange pokoke awak dhewe kudu apik karo wong senajan wong mau ora apik karo awake dhewe. Wis ora sama takono maknane wong kudu ngempet ala halatin hasanatin. Wong kudu ngempet dalam keadaan baik-baik saja. Ngempet itu ngempet sing apik, ora ngempet kowe saiki ngempet engko terus mbok kandhek-kandhekno wong iki apa kuwi ora apate, ora apik. Dados ngendikanipun Kiai Allah Subhanahu wa ta'ala menika nggadhahi sifat kamal. Kamal niku maknane sempurna. Kamal niku maknane sempurna. Lah kamal niku persatuan antarane sifat jamale Allah karo sifat jalale Allah. Jadi sifat sempurna iku ana lorong perkara sing ndukung siji jalal keagungan. Keagungane Allah. Keagungan iku kaya ngene. Kaya sifat kohar. Kohar iku ora kobah kohar iku ora andi yo gak kohar yo iki wong ya. Kohar iku maknane zat sing meksa, sing gagah. Iku jenenge jalal, keagungan. Wibo. Jadi terkumpulnya jalal karo jamal iku disebut napa sifat kamale Gusti Allah utawa sempurnane Gusti Allah. Jadi kamal iku berarti mau sempurna iku terdiri dari apa? Siji jalal, gagah. Nomor loro jamal. Jamal niku keindahan. Keindahan contohnya sifat Allah sing Rahman, ya senajan garangan ya duwe mangan. Iku jenenge sifat Rahmane Gusti Allah iku klebu jamal. Apa? Klebu kebagusane
Gusti Allah. Utawa sifat Al-Latif, Raufur Rahim. Al-Latif manane iku sifat-sifat sing jamak. Dadi sangka sifat loro iki, Jalal agung karo indah, iku disebut sifat kamal, sempurna. Jadi terkadang wong iku duwe haibah, wibawa sing gedhe. Tapi ora patek duwe duwe akhirnya ora iso lomo. Berarti ki mung nganggo sifat gagahe, ora nganggo sifat apa indah. Paham nggih? Angen-angen ya. Kadang wong iku wonge elek, ora gagah, neng lomane ora karu. Jadi mana ini nganggo sifat apa? Sifat jamal. Piye maksudnya? Oke, ya wis. Iki yo ngene ya. Iku sifat sifat jamal. Jadi terkadang menungso iku sampai nyawang ketok gagahe. Ning ketok ya bakile. Ana sing ora ketok gagahe, ning ketok lomane. Ora ketok gagah apa jenenge gagah ora ketok lomahe tapi ketok lembute andal aso. Jadi iki jenenge keindahan. Lah wong niku manut karo Gusti Allah. Wong iku manut karo Allah utawa wong manut karo awake dhewe. Iku terkadang nganggo sifat jalal, terkadang nganggo sifat jamal. Eling-eling lho, jamal karo jalal. Nek jalal iku agung, nek jamal indah. Wong iku terkadang manut karo Gusti Allah. Iku terkadang ndelok gagah cah Gusti Allah iki cah. Oh, kaya ngono ya. Ketok keagungan. Jare sampean kaya nang Mekah, nang Mekah Madinah. Wong sakmono kiye iku mubeng bareng padha dongane. Mubeng nang Ka'bah. Sing diwaca padha, ketok keagungane Gusti Allah. Ya, terkadang ana wong sing manut karo Gusti Allah iku lewat sifat jamal. Jamal itu indah. Indah maksudnya aku tak manut karo Gusti Allah cah, ya, manut karo Gusti Allah lah raketan piye-piye lah nyatane awakku isih duwe urip, ora tau taat, nyatane isih duwe rezeki karo Gusti Allah. Berarti iki manute menungso nang Allah sebab sifat jamal. Lah menungso iku dikongkon karo Allah kudu nganggo akhlake Gusti Allah. Nganggo akhlake Gusti Allah. Supaya apa sing mok gawa iku iso nuduhno wong marang Gusti Allah. Jadi apa sing awak dhewe gawa iki supaya nuduhno dalan kepenak padang kanggone wong liya marang Gusti Allah. Terkadang awak dhewe ngajak karo wong ngajak karo wong, ngajak pengajian, ngajak ngaji, diwehi hadiah. Lho ana ta gak ngono iku nggih? Ana. Berarti iki nganggo sifat jamal koyok-koyok sifat indah Gusti Allah. Ayo kapan rotipan malam Kamis tenang utawa apa jenenge? Apa mangan karo wedhus. Berarti sifat jamal. Ya iso ngono jamal. Supaya wong iku tertarik karo Gusti Allah. Terkadang nganggo sifat jamal, terkadang nganggo sifat jalal. Jalal iku ya akhirnya sungkan lho. Ora mangkat cah sungkan cah ngono iku jenenge nganggo jalal. Iku ngacara kiai ini duwe ilmu petak sayuta. Oh ya petak sayu. Nganggo ilmu petaan. Jadi haibah luwih gedhe. Haibah iku apa? Keagungane luwih gedhe. Nggih. Lah menungso iku supaya apa? Supaya nganggo akhlake pangeran
kadang nganggo sifat jalal, kadang nganggo sifat kamal apa jenenge jamal. Loro-lorone nek iso malah luwe apik. Ya pinter, ya ngalim, ya lomo, ya ganteng. Lah iki sempurna wis iki. Ya lomo, ganteng, ya gagah, wong iki jenenge sempurna. Dari keduanya ini menjadi sempurna. Kowe nek ora iso wong pancen menungso itu papake dhewe, ana sing cili, ana sing jenthik, ana sing ana sing penuduh macam-macam. Nek awak dhewe iku beda-beda karek. Nek awakmu duwe ilmu petak ya nganggo apa ngajak wong nganggo gagahe. Ayo sesuk ngaji. Wonge manut. Yo nek gak iso ngono ya nganggo sifat jamal, nganggo rokok. Esuk ngaji tawaki iki kabeh supaya manut tambah ketok sempurnane sifat Gusti Allah. Mula menungso iku sebab kaya ngene wong iku kudu nglakoni hak-hake menungso senajan menungso mau gak nglakoni hak-hake karo awake. Ya contohnya saiki ini lho sapa jenenge wong randualas Mbah Men ya. Randualas kapan kemis rene ning wong kene ora tau nang randu. Oh ya wis gak apa-apa Mbah ya tenang. Kowe tetep kudu rene senajan wong kene ora ro. Ngono, iku jenenge ora sing mau takokno. Jahe kok gak torono kena apa ya? Enggak ora sangono Mbak ya. Iki contoh ya, contoh tapi pas ya. Ora sama takono ya, pokoke bihalatin hasanatin dengan keadaan yang baik supaya awak dhewe iso apa nudono wong iku nglakoni hak-hake menungso, kadang kalane nglakoni hak kelawan jalal, kadang nglakoni hak wong kelawan sifat apa? Jamal. Iku aturane Allah Subhanahu wa taala. Jadi Gus Gofur nanti cerita, Gus Gofur ku nanti cerita, wingi pas ngaji teng Hima. Jadi ana wong iku ora patek santri, omongane yo glanyong yo, sowan nang ngene Mbah Mun. Dadi ana ora patek santri, lha ngono mesine. Dadi wong sing iso ngregani emas ya bakul emas. Wong sing iso ngregani kiai yo iku ora patek santri, ngomong ae ndrugal ngono, rokokan kedul ngono wis. Nek santri nyawang yo miris, santri yo ana wong rono. Mbah, kula niku gadah anak, Mbah. Lah yo kenapa anak-anak kenapa? Gadah anak ora gelem manut kalih kula, Mbah. Jawabane Mbah Mono, jawabane anakmu wis kawin apa urung? Dereng, Mbah. Saiki kawinno, gawekno omah, tukokno mobil, tukokno motor. Engko lak manut karepe dhewe. Jadi nek seorang bapak ora iso didadekno panutan anak sebab nganggo gagahe, ya berarti kudu nganggo sifat lomane. Saiki pamane bojomu wis mok wiridna kok gak mandi-mandi, berarti awake dhewe menawa ora nganggo sifat sing lomo, jajal lomani. Ya, mau wiridna kok isih apa jenenge isih bantah sesuk wae nganggo sifat kamal apa jenenge jamal wae dhuwit sing nduk manut aku ki 1 juta wis sak kindel kita jawab yo jenenge nganggo sifat napa sifat sing jamal. Ya terkadang wong iku ngajak wong kadang nyawang karo Gusti Allah iku manute sebab jamal karo ya, lah sampean kudu iso loro-lorone, nek ora iso sing jalal ya kamal. Supaya apa? Ngajak menungso marang keadilan. Ya kaya Mbah Men iku mau ditakoki ora manut-manut, berarti menawa wong tuane iku nganggo ngono lho, keren modele ya. Ora nganggo apa? Ora nganggo indah, men ora nganggo
Akhire anakmu mulai apa jenenge dhuwit sing akeh ndramlet-ndramlet karepe dhewe. Ya, iku nek ora iso nganggo jalal ya nganggo kamal. Paham nggih niku sifat sempurnane Gusti Allah. An-nasu salasatun man qoma bi huquqin nas wa illam yaqumu bi huquqihi fa hadza minas siddiqin. Loro man qoma bi huquqin nas in qamu bi huquqihi fa hadza minal muqtasidin. Nomor 3 man lam yakun bi huquqin nas fa hadza minadh dhalimin. Nauzubillah min. Jadi menungso iku ana 3. Yaiku man qoma bi huquqin nas wa illam yaqumu bi huquqi. Menungso sing paling apik iku menungso sing gelem nglakoni hak-hake menungso liyane senajan menungso liyane ora nglakoni hak-hake dhewe. Lah akhlak sing ngene iki jenenge minas siddiqin, wong sing siddiq. Kula niku nate maca yo nang kene gitu. Nate maca siddiq ini. Kurang luwih ngeten. Santri sing bener-bener siddiq ngono pokoke ben siddiq. Santri mau bakal diulang gurune senajan gurune mau wis kabul. Jadi wong nek bener-bener bener, manane siddiq manane bener-bener bener. Mesti piyambake ku ndelalah karo gurune sing wis kabundut ditekani ya. Yakdotan mesti yo ngene iki. Yakdoh iki omongan biasa. Melek iku diulang langsung karo guru. Santri sing bener-bener lah sing bener-bener ku sing piye lah ya angel ya, sing bener-bener ya angel. Dadi manane siddiq nang ngene iku pangkat sing dhuwur. Akhlak sing dhuwur. Lah piye ten ra dhuwur? Kowe dipisahi wong mok bales donga. Kowe didolimi wong mok bales apik. Iki lak yo apik jenenge. Kowe dieleki mok bales apik. Iki jenenge siddiqin. Kowe kok iso kaya ngono menawa lho turu ya ketemu Kanjeng Nabi, melek ketemu Kanjeng. Wis iki ya angel iki. Ora usah mikir ciki-ciki penting bakal sampe lho wis. Iki lak wong cerita iki. Ya, nomor 2 man qoma bi huquqin nas in qamu bi huquqin fa hadza mal muqtasidin. Sing nomor 2 ana menungso iku sing apa jenenge gelem apik nek ndekne apik. Dadi awakmu gelem buah nek buonge tau buah. Ngono iki jenenge nang ngene kene gak elek gak minal muqtasidin sedengan iki wis penak wis iki kabeh nglakoni iki. Ya yo sing nglakoni kabeh iki ya. Dadi nek ndekne buahi ya dibuahi iki biasa. Sing nomor 3 malam yakum bi huquqin nas fa hadza minal zalimin. Jadi sing nomor 3 wong-wong sing ora gelem nglakoni hak-hake menungso. Sing nomor 2 ya ora, sing nomor 1 ya ora. Iki termasuk minal zalimin, wong-wong sing banget dolim. Lah nek dolim berarti metengi metengi ati. Nggih, iku malam yakum bi huquqin nas wa hadza minal zalimin. Mula jenengan supaya ora dadi wong sing dolim, wis pokoke ra ketang sithik. Dadi nunggone hadis ngene. Man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Sapa wong sing iman karo Allah falyukrim jarah. Wong mau kudu mulyakno mulyakno tanggane iku bentuke ora padha. Siji lan siji. Awake sampean ketemu karo kajirone. Carane mulyakno ya apa? Dohno nek nang ngene kono ana sapi didol ya. Wis kaya ngono. Cara memuliakan beda. Saman ketemu pane rasa iki. Ya jak cerita sekitar bubur ayam. Ya ngono iku lho paham ya. Dadi beda.
Makane mulyakno wong iku bentuke dhewe. Sama nape mulyakno kiai upamane, mawai mulyakno kancamu mawai ingkung. Iso ku mawai ingkung. Kadang-kadang ke mulyakno kiai malah mawai kitab. Beda ta gak? Beda. Ya, jadi mulyakno tangga iku bentuke dhewe. Ana sing tangga iku mok cedhaki seneng, moja omongan seneng. Ya ana sing ora seneng. Ana tangga iku sing bentuke dhewe, ya. Mok tamoni ya moh, mani ya moh ya wis beno. Jadi cara memuliakan itu piye? Mengikuti tradisi orang lain selagi tidak melanggar syariat. Kowe mengikuti tradisine wong liya selagi tradisi mau tidak melanggar syariat Gusti Allah. Dan nek melanggar ya gak usah. Cara tong anu dulurem apa tanggamu ayo do ngombe-ngombe melu ya ora ngono maksude ya. Mulyakno intine ku mulyakno wong ku dhewe. Ya kaya mulyakno aku nang kene paling sak piring cukup ya, sak piring cukup kurang. Nek mulyakno karo Pak Ban seru ya ora pantes sak piring ya. Kaya ngono ya. Sampe mulyakno aku sak piring cukup. Tapi nek mulyakno tukang kandro ya aja piring tok, mesti ana tek-teke cer ya. Ya to ya. Taiwangi ke Taiwan aku bagian itu ya. Nggih, dadi mulyakno wong ku dhewe supaya awak dhewe iku iso nglakoni hak-hake wong liya senajan wong liya gak nglakoni hak-hake dhewe. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.